Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah alladzi qala fi kitabihil karim fahuwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Sholata wa salaman daimaini mutalazimaini ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal kiram, para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, para bini sepuh, wabil khusus takmir Masjid Nurul Huda, wabil khusus Bapak Kepala Desa Bapak Edi Marsam, leres nggih? Marsani. Sing manten anyar pamer bojo wae. Itulah lagu nih Didi Kempot gitu, pamer bojo. Ingkang kula mulyakaken perwakilan saking MBCNU Kampa Bapak Mufid, ingkang kula mulyakaken Ketua Ranting Kunti Desa ini Ngadi Mulyo, sopo konco-konco NU baik lembaga maupun banom, wabil khusus Pak Banser lan Ansor wau kathah ingkang khidmah dhateng NU. Monggo sareng-sareng kita ngaturaken syukur dumateng Allah. Dalu menika kuwatah sanget nikmat-nikmat ingkang kita tampi, nilai nikmat iman saha Islam. Insyaallah kita hadir wonten majelis menika bagian dari mensyukuri atas nikmat iman dan Islam, menghadiri majelis yang insyaallah penuh barokah. Allahumma amin. Tange-tange nikmat kesehatan kita syukuri sesarengan, lan nikmat-nikmat lindungipun. Ngadi Mulyo ini termasuk wilayah ingkang gemah ripah Lor Cinawi. Leres kopine sae, tandurane porang nggih mulai wonten nggih, lan lindu-lindunipun menika kedah kita syukuri saestu. Dene sing gadah hutang nggih kita dongaaken mugi-mugi nang iso nyaur. Napa wonten? Podo menjadi sing kagungan wedhus sapi kok ya pas kuru utawa gering ya muga-muga ndang sehat. Allahumma sing dereng gadah judul nom-nom kathah niki wis muga-muga ndang oleh judul. Allahumma sholawat salam biwujud dumateng ngarsanipun junjungan kita Nabiuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'atuhu fi yaumil qiyamah. Mugi-mugi mawon ikhtiar kita selalu meningkatkan takwa Allah, cinta dumateng Kanjeng Nabi, termasuk peringatan Isra Mi'raj dalu menika estu-estu wonten dunya kita pikantuk barokahipun, wonten akhirat pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, insyaallah mangke boten dangu nggih.
dumugi jam sedoso seprapat. Jatahe samonten niku mangke kita badhe nerusaken silaturahmi wonten pondok Nailul Ulum nggih ngapunten. Nggih cekaos mawon para bapak para ibu. Isra Mi'raj menika kados ayat ingkang kita sampaiaken wonten mukadimah. Pertama ingkang kedah dipun pahami bilih Kanjeng Nabi niku ditimbali sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kemudian disebut Isra Mi'raj. Menika boten namung ruhipun mawon. Boten namung nyawa kemawon. Boten namung kados wong ngipi boten. Niku saged kita pendet saking bahasa subhanalladzi asra. Asra niku menjalankan, Allah menjalankan. Bukan subhanalladzi saro. Saro niku Kanjeng Nabi sing tindak. Boten lek niku belum menunjukkan bahwa Rasulullah Isra Mi'raj niku sak jasad sak nyawane. Tapi kalau asro, karena yang menjalankan adalah Allah, maka tidak ada yang tidak mungkin. Sekalipun Isra perjalanan dari Makkah sampai Masjidil Aqsa yang jaraknya tidak kurang 1.300 km. Anyar Panarukan itu namung 1.000 dan ini 1.300. Masjidil Aqsa dugi Sidratul Muntaha niku mboten namung ribuan kilo, miliaran kilometer. Lah niku namung sehari semalam. Maka ketidakmungkinan ini bisa dinafikan, dihilangkan dengan subhanalladzi asra bilih perjalanan Kanjeng Nabi niku mboten karepe dhewe, tapi dilakokne pangeran. Lah lek dilakokne pangeran niku nggih innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kun Allah niku lek pengen dadekne napa mawon kun ya fayakun, maka wujudlah, maka terjadi. Sehingga Allah namung ngoten niku gampang banget. Wong lempung mawon iso dadi manungsa, gitu. Sinten Mbah Nabi Adam. Mbah Nabi Adam iso nglahirne wong senajan to lanang. Jenenge Sayyidah Siti Hawa. Jadi hal-hal yang tidak mungkin ini karena Allah yang bilang kun, maka itu bisa terjadi. Ingkang kaping kalih Bapak Ibu sekalian, Isra Mi'raj niku terjadi di bulan Rajab. Makanya peringatan di bulan Rajab ini kadang orang menyebut peringatan Isra Mi'raj atau Rajabiyah. Karena di bulan Rajab, di bulan inilah terjadi peristiwa Isra Mi'raj. Bulan Rajab ini adalah salah setunggale 4 bulan yang oleh Allah niki dijadikan bulan yang mulia. Dadi lek tenggene dawuh Allah surat At-Taubah niku inna iddatasyuhuri indallahi isna asyra syahron fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atul hurum. Niku dawuh Allah. Dadi teng dawuh Allah setahun niku enten 12 bulan kaya dene sing wis dipestekne Allah, ditentukan Allah ketika Allah menciptakan langit dan bumi. Lah di antara 12 bulan niku minha arba'atul hurum, enten 4 bulan niku sing mulya. Pramila jenengan niku lek badhe ngamal efektif
murah tapi ganjaran gede niku jenengan pas nih 4 bulan. Lah 4 bulan itu pertama Rajab niki pisah karo kancane. Lah sing 3 niku gandeng Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram sekawan. Dzulqa'dah niku lek wong Jawa ngarani bar Sawal niku napa Mbah? Bar Sawal niku apa? Selo. Nah, Selo niku Dzulqa'dah. Suro niku Dzulhijjah. Jadi Selo besar niku Dzulhijjah. Selo besar, suro niku Muharram. Nah kawan niki bulan-bulan sing dimulyani oleh Allah, amal ibadah apapun niku dilipat gandakan pahalanya. Mulane dalu menika mugi-mugi mawon kita bagian memanfaatkan bulan Rajab, bulan yang istimewa niki. Mugi-mugi mawon kegiatan silaturahim taklim ta'alume niki dipun lipat gandakaken pahalanipun. Allahumma amin. Mulane Kanjeng Nabi niku nek teng bulan Rajab niku Masya Allah benbar salat niku dungane tersebut Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Niku lafate saking Kanjeng Nabi. Donga niku lek lafate langsung saking Kanjeng Nabi. Niku fadilahe keutamaan niku tiga-tiga. Mulane niki monggo ben bar salat ngoten jenengan. Ya Allah, kula panjenengan paringi barokah niku ziyadatul khair, tambahi kebagusan. Napa mawon? Niku barik lana niku ngoten. Teng wulan Rajab niki lan Sya'ban. Lan ya Allah, kula niki usia kula niki jenengan tekakne Ramadan. Aku ben nemoni Ramadan. Niku makna dari wabalighna Ramadan. Istimewa. Lah wulan Selo besar suro nggih sami. Kenapa di sana disebut juga dimasukkan dalam kategori bulan yang mulia? Nah niku jenengan waos tenggene keterangan-keterangan itu. Misale di bulan Dzulqa'dah, di bulan Dzulhijjah enten syariat kurban, enten syariat haji niku termulan. Muharram itu adalah tahun baru Islam dan seterusnya. Lah salah setunggali sing Kanjeng Nabi niku nglampahi para bapak ibu sekalian tenggene wulan-wulan mulya sing istiqomah niku poso. Kanjeng Nabi niku nek tenggene wulan-wulan hari-hari tertentu niku sak lintune amal-amal lintu niku sing paling boten ditinggali niku siang. Mulane Rejab niku niki sami pun gugurne sunah poso Rejab napa dereng niki saminan? Salah. Sampun alhamdulillah. Lek dereng tasih enten kesempatan 3 dinten. Jadi insyaallah 3 dina napa 2 dina. Niku tasih enten kesempatan poso Rejab. Tendul kok nggih ngoten. Sing paling istiqomah dilakoni Kanjeng Nabi niku nggih siang poso. Pramila niki monggo senajan togur sedina niku monggo kita poso teng wulan Rejab. Ibu-ibu sing kagungan utang poso Ramadan niku nggih saged nggih dilampahi teng wulan Rejab diniati loro. Yo nyaur utang poso Ramadan sekaligus diniati poso sunat Rejab. Napa angsal-angsal? Karena maksud daripada syariat adalah wujudu siang fiada syahri. Sing penting enek poso. Lah niku poso napa mawon niku mengke saged pahala loro. Pahala nyaur utang poso Ramadan oleh ganjaran poso sunat Rejab. Persis kados salat tahiyatul masjid niku nggih two in one, jadi ibadah satu tapi pahalanya 2.
Dadi jenengan kula mlebet masjid ngoten niku kok jenengan langsung salat napa mawon ganjarane dobel. Salat ya sing diniati niku misale zuhur apa qobliyah plus ditambahi ganjarane salat sunnah tahiyatul masjid. Bapak Ibu sekalian, Isra Mi'raj yang paling harus kita pahami adalah bahwa Rasulullah niku ditimbali niku badhe dipun paringi salah satu kewajiban sing paling utama kagem umatnya. Rasulullah dan umatnya di awake dhewe niku napa Bapak Ibu inggih menika salat. Dados salat. Syariat yang lain niku mboten kados salat. Dadi le merintah niku cukup lewat malaikat Jibril dengan wahyunya. Hanya sholat yang oleh Allah ketika disyariatkan niku langsung kanjeng Nabi ditimbali. Niku nunjukne bilih sholat niku memang ibadah sing paling utama, sing paling penting kagem kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sholat niku tenggene hadis nggih paling kathah hadise, tenggene Quran nggih paling sering disebut. Lan sholat niki Bapak sekalian pertama kali dipun wajibaken Allah dumateng Kanjeng Nabi niku mboten sedina 5 wektu, tapi sedina 50 wektu. Lho 50 lho Bu nggih. Ya balik niku biyen 50 ngono piye? Awake dhewe paling wis ndak kober golek rambanan nggih. Ndak kober macun. Niku asale 50. Teng Rasulullah nggih ditampi, Bu. Pak nggih ditampi. Cuma akhirnya badhe kondur. Niku dicegat Mbah Nabi Musa. Muhammad angsal perintah napa jenengan? Anu Mbah Musa, kula angsal perintah kula lan sak umat kula niku sedinten sedalu diwajibne salat 50 wekdal. Kok kaget lah Nabi Musa. Duh, lah ngono kok jenengan tampi. Kula niki lho, kaum kula niku Bani Israil niku wonge gawa digedhi. Sehat-sehat. Sedina sewengi salat iki sak wektu wae keter ndak karo-karuan. Lha iku mate jenengane cilik-cilik iki bakal umat terakhir soalnya. Lha kok 50 kok jenengan tampi. Jenengan balik nyuwun disudo. Niku disudo saestu Pak. Nyuwun njaluk sudo. Ning gur 5 lha nyudo. Dadi 45 dicegat maneh. Oleh dispensasi pinten jenengan wau. Namung gangsal. Sampeyan balik malih. Niku sampai wirawiri Pak Bu. Ping 8 le wirawiri. Terakhir niku kantun gangsal. Gangsal iki sik diseneni teng Nabi Musa. Lho ora kuat. Umat sampean kula yakin besok keter salate. 5 niku abot banget. Abot banget. Iki kok mati sama wis keter. Akeh sing complong. Padahal ini kenyataannya paling ngoten juga nggih. Kata sing. Nah, akhirnya kita tenangan. Tapi apa kata Rasulullah? Ampun Mbah Nabi Musa, kula pun isin. Lho kula pun wiran ping 8 mila kula wis boten mentolo lah kula isin banget. Akhirnya pun 1 hari 1 malam 5 waktu dan dengan terpaksa atau ikhlas gitu. Niku ditampi kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng Nabi Musa dikabari. Neng Kanjeng Nabi niku. Neng enten Mbah Nabi Musa. Syariate salat kula gangsal wekdal 1 hari 1 malam niku mboten kados syariate salate panjenengan. 5 wektu salate umatku niku ganjarane ya panggah 50 wektu.
Mulane niki didamel kaidah menjadi dasar mboten namung salat. Umat Muhammad niku semua amal ibadahnya niku bi asyri amthaliha, dilipat gandakan 10 kali lipat. Napa mawon niku kehebatane umat Muhammad niku. Dados jenengan dalu menika umpama nggih jenengan napa sedekah bantu pelangan 5 ngoten niku ngantun ngeping niku padha karo ngamali umat-umat sadèrèngé Muhammad ping 50 pelangan. Aja ngoten niku. Sebaliknya umat Muhammad itu sangat dimanjakan karena kehebatan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di samping dilipat gandakan amal niku 10 kali. Wong Islam niku lek niat kesainan kok mboten tamtu dilampahi niku panggah dicatet ganjaran siji. Senajan to gagal dipun lampahi. Misale jenengan dalu niki lho. Aku sesuk tak silaturahim ngene Pak Liku lah kok suwi aku ora ungak-ungak benek gregesi. Misale jenengan rencanakan. Dilalah benjing niki mboten sido. Lho mboten niku pun dicatet ganjaran setunggal. Niku umat Muhammad. Tapi sebaliknya umat Muhammad niku lek merencanakan satu kejahatan, merencanakan amal sing boten sae, kok boten tamtu dilampahi, niku boten ditulis napa-napa. Ngene. Niku luar biasa. Jadi misalnya jenengan dalu niki ngengen-ngengen. Aku dek iki ngarit gone tonggo sawah ku ke enek kates mateng, awas esuk tak colong. Dilalah benjing mboten tantu. Wah, iya ya nyolongi karo kek opo lho kates. Wis ndak usah lah timbangane dosa sadar. Lha niki mboten dicatet dosa. Niku umat Muhammad niku atus ngoten niku luar biasa. Pramila Bapak Ibu sekalian, salat niku dadi cagake agama. As-sholatu imaduddin. Faman akomaha fakot akomaddin. Faman tarokaha fakot hadamaddin. Dadi cagake agama. Dados awake dhewe niku lek tertib nglakoni salat, niku tegese awake dhewe niku mengokohkan, mendirikan, menguatkan agama. Sebaliknya lek mboten tertib, ngapunten jenengan sami kalian ngrubuhne agama. Iku dawuh Kanjeng. Bahkan di beberapa hadis niku inna awwala ma yuhasabul abdu min amalihi yaumal qiyamah as-shalah. Dadi benjing niku Bapak sekalian di yaumul hisab tenggene dina kiamat. Amal sing pertama kali dilanjrat, dihisab, dihitung, disuwune pertanggungjawaban iku salat. Lah lek salate sae fa in kana soluhat maka fakot fasya. Salate niku ternyata sae maka wong iki bejo. Tapi fa in kana fasadan, ketika sholat ini catatan ngamale kok rusak, maka fakot khosirat yang sing boten beruntung, wong sing ciloko. Niki saestu kula boten sumerep lek ngadi mulya niki wong-wong tertib sholat napa boten Pak Bu niki. Insyaallah tertib nggih. Insyaallah. Allahumma amin. Napa malih niku dilampahi kanthi salat berjamaah. Isra Mi'raj di samping Rasulullah menerima wajiban salat 5 waktu niku kados tenggene ayat wau linuriyahu min ayatina. Terus perjalanan panjang 1 malam 1 hari 1 malam niku Rasulullah oleh Allah niku diperlihatkan
ayatihi. Jadi tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dadi nggih sumerep Kanjeng Nabi niku kebesaran Allah sing alladzi la yuktana kunhu. Awake dhewe mboten bayangne soalé Sidratul Muntaha itu kok gitu. Wis langit sak pitu sak mendhuwur niku sik luwih adoh. Masya Allah Bapak sekalian, wadah ingkang dipun gambaraken. Kula contone misale Kanjeng Nabi niku naik buruk dikawal beberapa malaikat, termasuk yang paling utama adalah malaikat Jibril. Niku sepanjang perjalanan diperlihatkan gambaran amal-amale umat Muhammad, termasuk usia dunia. Jadi Kanjeng Nabi niku digandoli diceluki wong tuwek ndek. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Intahi Kanjeng Nabi jenengan leren, jenengan mandek. Kula pengen ketemu. Niku Kanjeng Nabi gumun tekok teng malaikat Jibril. Bil iki sapa iki wong tuwek kat mangko pangga. Celuk-celuk awake dhewe kon mandek iku sapa? Kok tuwek temen. Dijawab ning malaikat Jibril, Kanjeng Nabi niku gambarane umure dunya. Ternyata awake dhewe niku umat terakhir, nabi terakhir di mana kondisi dunia niku sampun tuwa. Dadi digambarno napa? Wong tuwek ndengkon. Ini gambaran Bapak sekalian. Satu kesempatan Kanjeng Nabi juga diperlihatkan gambaran-gambaran tentang amalnya. Ingkang antawis Kanjeng Nabi niku diperlihatkan satu gulungan, satu kaum, satu masyarakat. Niku sing panenan pari napa jagung. Niku Kanjeng Nabi gumun. Soalnya berarti paneni ngajenge ngoten. Sing mburi niku langsung tukul malih. Utuh malih. Sing ajeng dibabat dipaneni mburi utuh malih. Kanjeng Nabi lajeng takon. Lah lek ngene iki gambarane apa Jibril? Kok menarik nih. Wong panen ngarep dipanen iki mburi kok wis tukul maneh wis siap dipanen maneh. Napa jabe Jibril? Wah, lho Kanjeng Nabi. Beritakno ning umatmu. Iki lho gambarane umat sampeyan, umat jenengan sing gelem sedekah jariyah. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh malaikat Jibril ngene, Kanjeng Nabi sekarang dikabarkan di dalam hadis Isra Mi'raj. Lah, ngamal jariyah niku napa? Ngamal jariyah niku sing mili ganjarane niku jariyah. Lah niki mboten sembarang ngamal nggih, mboten sembarang sedekah. Tapi jariyah niku ngamal-ngamal sing khusus di mana sedekah yang kita berikan, kontribusi sedekah yang kita berikan, baik itu harta, tenaga, pikiran, niku barangi mboten habis pakai sekali. Niku jariyah. Pramila tenggene hadis sodakotin jariyatin niku para ulama menafsiri adalah pertama wakaf. Jadi wakaf niku sodakoh ingkang istimewa. Barangi ya kudu baqa'u ainihi, barang sing abadi, mboten sekali pakai hilang. Terus misalnya masjid ya tadi, jenengan sedekah kagem beli keramiknya, semen, botol, sing gak duwe dhuwit tenaga. Lho niki jenenge ngamal jariyah. Selama masjid niki tasik wonten Bapak Ibu sekalian, lek jenengan kontribusi te masjid iki, baik tenaga, materi, pikiran, jenengan sedo niku sampai sedo niku yaumil kiamat. Selama masjid niku wonten, jenengan oleh kiriman terus. Niku maksud daripada amal jariyah. Ngamal sing ganjarane mili terus
senajan to awake dhewe pun sido. Nek gambarane teng Isra Mi'raj wau wong panen tapi ngarep dipanen mburi tubuh lagi siap untuk dipanen. Napa malih kuatah amal jariyah nggih. Jenengan misalnya melok-melok bangun dalan, selama dalan niku didamel. Oh niki jenengan kedisian sido niku tasih angsal kiriman ganjaran. Luar biasa. Bapak Ibu sekalian, Isra Mi'raj salah satu mukjizat besar yang diperoleh, yang dimiliki oleh baginda Nabiuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salat adalah salah satu dari amal ibadah ingkang paling utama. Salat niku lek dilampahi kanthi sae dawuh Allah, inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Menawa kena gawe ukuran. Dadi wong niku kok ndak genah. Niku mesti salate ndak genah. Wong niku janjine Allah. Dadi wong niku kok ndak genah kula bali. Salate mesti ndak genah. Ndak genah niku rono-rono, mungkin dia sering complong. Tapi anak wong niku tertib salat, tapi kok ya pancen ndak genah mawon. Lah berarti enten sing salah. Apa syarat rukune tidak terpenuhi? Atau tidak ada khusyuk di dalam sholat? Karena janji Allah, inna sholata ini enten alif al-ma'rifat namanya. Jadi mboten sembarang sholat, inna sholat, yakni sholat yang memang ada syarat rukun terpenuhi, ada nilai-nilai hikmah dan hakikat yang dipelihara di dalam sholat. Napa Pak intine sholat? Khusyuk Pak. Lho niku lek dilampahi tenan tanha 'anil fahsya wal munkar. Wong niku secara rohani mboten pengin nglakoni elek niku mboten pengin. Wong niku lek salate bener. Niku dawuh Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Itu janji Allah. Mboten mungkin blenjani. Dados ukuran nggih. Pramila monggo kesempatan menika kita muhasabah tenggone kula piyambak panjenengan sami putra wayah monggo sejak sedini mungkin niku diparakne tenggene TPQ, TPA, Madrasah Diniyah supados mangke saged ndang nglampahi salat pada masa-masa usia taklif yakni balik. Niku lek boten disiapne saderenge mangke klendran nggih. Niki harapan kita. Bapak Ibu sekalian, dawuh Kanjeng Nabi niku niki sedanten pengin keluargane selamat dunia akhirat bahagia ngoten nggih. Pun kula sampe nyawon wejangane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nate dawuh ngeten. Arbaun min sa'adatil mar'i. Jadi ada 4 kunci. 4 kunci 4 hal niki lek awake dhewe saged memperbaiki terus kemudian sempurna 4 ini saged kita gapai, maka keluarga akan selamat dunia akhirat, bahagia dunia akhirat. Al-awwal antaguna zaujatuhu sholihah. Niku nomor 5. Niku nomor 9. Jadi keluarga niku lek pengen bahagia Bapak sekalian, bejo dunia akhirat. Niku syarate bojo lanang niku yo sae. Bojo wedok nggih sae. Suami istri niku dados wong sing saleh salihah. Niku kunci pertama. Jenengan pirsani lek mboten percados niku dawuh Kanjeng Nabi. Arepa dunyane sepinten mawon nggih. Tapi lek suami istri niku mboten sae. Utawi ya suamine tok atau istrine tok mboten sae. Jenengan pirsani. Niku mesti hancur lebur, mboten saged bahagia. Niki sing pecinta-pecinta sinetron lak sami ngerti ngene iki.
Wadah artis-artis ngoten kok dhuwit ora butuh tapi Masya Allah setahun rabi ping pindho. Bubrah ping pindho. Nggih, boten bahagia. Mergo napa? Boten soleh, boten sholih. Terus niki saged diperbaiki, Pak Bu. Dadi wong lanang niku lek wis kadung elek ya gak iso lah dipermak ganteng niku ora iso. Wong wedok niku lek kadung elek dipermak ayu nggih boten sih saged. Dipupurana kandel malah gilani. Tapi lek sifat soleh solihah lho niku saged. Niku saged, Pak. Dadi diperbarui saged. Apalagi soleh solihah niku akan membuat suami memandang istri ini sangat cantik, istri memandang suami sangat tampan. Ini karena kesolehan. Mister, yakinlah. Cobi jenengan nyawang gitu. Wong niki sifatnya ndak karu-karuan, ndak benar. Ayu, yakin jenengan nek nyawang. Terus betul. Kadang nyawang cegah, ayu. Tapi mboten ayu tapi Masya Allah sae, Pak. Niku nyawang nggih enak, nyawang enak. Niku saya setuju. Jadi soleh, solihah. Niku kunci. Asani sing nomor kali dawuh Kanjeng Nabi. Ayakuna auladuhu abroro. Dados kunci keluarga sakinah mawaddah rahmah selamat dunia akhir bahagia niku di samping kepala rumah tangga, ibu rumah tangga niku sae, anak ini niku nggih dados anak-anak sing sae. Lek boten satu sobidan bersani ini dawuh Kanjeng Nabi dan dapat dibuktikan dengan fakta-fakta. Tiang sepai saya, ibu saya, tapi Masya Allah anak ini ki nuwakal ndak karu-karuan. Isi kena narkoba, tawuran, ora iso ngukur koyone wong tuwa. Dadi kelase kuwate tuku pedah motor umpama second ngono iki. Jual sing anyar emek regane 35 juta. Lek ora bapake dipisui mboten penak ya, mboten bahagia. Terus harus ada kesesuaian. Tiang sebagai saya anak nggih dados anak sing birrul walidain. Niku kunci. Lah sing angel niku, Pak, ikhtiare awake dhewe niku ndadekne anak-anak sing saleh salihah. Lah niki kedah Masya Allah. Terus ulama kita, apalagi ulama ahli sunnah wal jamaah nanti ya, niku lengehi panduan anak niku ben soleh kan luar biasa nggih. Dimulai saka rabi niku napa manut dawuh Kanjeng Nabi nggih, li jamalia li hasabiha li diniha sak terus niku. Lek arep melakukan hubungan pasutri nggih ndonga, lek 3 wulan nggih diteloni. Dadi diwiwiti sapa niki? Lek 7 wulan teng kandungan nggih disambung tuwi utawi mitoni dan seterusnya. Lahir diakekoi, diadani, diikomai, diakekoi, mengke dingai pelajar saterusé. Terus mboten saged instan. Napa malih kita bicara sing bangsa rohani, sing tasawuf. Napa Pak Bu? Ngei anak mangan ngombe barang sing halal. Niku kan barang sing gak ketara. Tapi ini penting. Ramino kadang wong tua wis jelebut-jelebut lek ikhtiar ndak karu-karuan. Tapi anak ini kok gak dadi nakal, Masya Allah. Niku kadang nyuwun sing niku mungkin maeme sing sama. Rezekine sing tingene sing boten pas. Niku cara Imam Ghazali niku. Masya Allah. Akan tetapi 3 hal niki para bapak para ibu. Lek jenengan boten saged ndadekne anak sae, jenengan sebagai istri boten saged ikut membimbing suami dados sae, atau sebaliknya
bapak-bapak niku mboten saged bimbing wong wedok istrine dadi sae. Niku awake dhewe ndak oleh melok-melok dadi ndak sae. Maka kudu sae. Mergo napa? Awake dhewe niku sebatas ikhtiar. Hidayah niku hasil niku Allah ingkang nentokne. Pramila digambarne Bapak sekalian tegene Quran niku. Dadi enten wong wedok niku masyaallah sholihah. Tapi suamine mboten saleh. Niku nggih bertahan. Mboten kok terus melok-melok ndak saleh. Niku contone Sayyidah Asia. Bojone Raja Fir'aun. Niku masyaallah wali wedok nggih dijamin masuk surga. Bojone Raja Fir'aun. Lek Sayyidah Aisyah itu adalah istri Nabi. Kalau Sayyidah Asia itu adalah wali perempuan istri Fir'aun. Fir'aun itu boten namung raja yang dolim, tapi dia ini ngaku pangeran. Hidup di zaman Nabi Musa. Lho niki mau bertahan Bu. Boten kok melok-melok Fir'aun boten. Masya Allah. Lah niku dicantumkan tulis di dalam tinta emas di Al-Quran. Wa dharaballahu alladhina amanu imra'atu Fir'aun. Jadi Allah niku gawe contoh wong-wong sing hebat, wong sing iman tenggene Allah di lingkungan yang tidak memadai. Di dalam keluarga sing boten mungkin secara akal dhek gelem iman, tapi iman. Itu dicontohkan Sayyidah Asia. Iqolat Rabbibni li indak baitan fil jannah wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini minal qaumil dhalimin. Itu terusan ayat niku Sayyidah Asia. Jadi ya Allah kula niki pun kula pertahankan iman panjenengan. Kula pertahankan mempertaruhkan nyawa kula iman panjenengan. Senajan to kula niki dadi bojone Fir'aun, hidup di istana yang sedemikian porak-poranda akidah maupun akhlaknya. Rabbibni kula nyuwun jenengan ijoli besok teng swarga niku jenengan damelaken istana baitan fil jannah niku dungane Sayyidah Asia. Lan kula jenengan slametne saking Fir'aun lan punggawa-punggawane lan amal-amale jenengan slametne saking kaum sing dolim niku dungane Sayyidah Asia. Pramila yen saya ibu lek bapak niku ora saleh jenengan pun kudu salihah. Soale kula niku sosok krungu nyapa to yo ora tau muncul ing masjid, nyapa yo ora ngelo yasinan. Isin aku. Lah piye lho bapak anak-anak iku gelem salat. Kadang yo main adu pitik aku isin. Lho ngoten niku eten. Tengah timbulnya kira-kira yo pae nek ngoten niku. Wonten nggih. Oh boten alhamdulillah. Boten oleh Pak Bu. Dadi jenengan bertahan sebagai istri tetap menjadi sholihah sekalipun mungkin anak suami boten saleh. Jenengan wis diparingi suri tauladan kalian Allah yakni Sayyidah Asia. Sayyidah Asia niku senajan dadi bojone Fir'aun niku selama hidupe niku boten nate didemok Fir'aun. Senajan to Fir'aun ya rumangsa kerep ngambung, kerep demok, melakukan hubungan pasutri. Ya nopo carane? Lho, mergo wali Pak Bu. Niku ning Allah niku diganti. Dadi pas demok niku dijoli pitik, kadang kiri. Melakukan hubungan pasutri dijoli kebu. Dijoli wedhus ngoten. Niku tentang sine ngoten. Diamankan wanita suci, wanita hebat oleh Allah. Niku kados ngoten niku. Lah enten malih sebaliknya. Teng Quran niku Allah nggih menyontohkan enek keluarga niku sing lanang saleh, sing wedok mboten saleh.
Daraballahu alladzina kafaru imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut. Niku contoh. Jadi Allah niku gambar nih ben awake dhewe mengambil suri tauladan. Contoh wong sing kafir ndak gelem iman, ndak gelem dadi wong apik. Padahal di tengah-tengah keluarga yang luar biasa itu adalah istri Nabi Lut dan Nabi Nuh. Imro'ata Nuhi wa imro'ata Lut. Nabi Lut niku jenenge Wailah. Jadi Wailah niku bojone Lut, Waliah niku bojone Nuh atau kebalikannya. Karena versinya kata niku jenenge. Masya Allah bojone Nabi lho. Tapi niki Masya Allah dadi wong sing kufur ning Allah, kufur nikmat, kufur akidah, musuhi dakwah bojone. Niku bojone Lut, Nabi Lut kali Nabi Nuh. Niku contoh. Lho ngeten iki gambaran itu sundi. Awake dhewe niki lho dadi wong lanang, ngoten maksudnya. Senajan to wong wedok niki diatur ya angel. Kon ngekekne kopi kadang yo kenyang. Kakek yo dhewe aku kesel. Nek iki contoh wedok-wedok sing mboten salihah. Yo ora gelem tapi bahasane yo aja ngono lah. Lah yo ngoten to, Pak nggih. Wedok-wedok kadang ngoten niku. Ora ngerti lek jenenge ucapan niku langsung menusuk. Wis iki nah. Tulung dumbane sarunge. Lah ngono sik ngene kadang ra ditandani. Mulih kok sawah, mulih kok kebun nggih. Carete kosong dene isine. Ati banting ya kok bajut. Dikon ngisi ngono sik ngene. Nang omah ya akeh gayane, anakmu enak terus. Mbok ya aja ngono. Dados wong lanang niku senajan to wong wedok separah apapun. Niku gambarane Allah tengene Al-Qur'an niku kon panggah dadi wong saleh. Sekaligus contoh nih istri Nabi Nuh Nabi Lut niku menunjukkan bahwa manungsa niku ndak duwe kemampuan untuk memberi hidayah kepada orang lain. Mampune kon ikhtiar. Lah contohnya niki, kelasé Nabi lho nggih. Ora iso ndadekne salehah bojone. Karena kemampuan manusia itu adalah hanya ikhtiar dan berdoa. Ini menjadi contoh. Napa malih orang genah anake. Lho Nabi Nuh niku sak lintune bojone ndak karo-karuan. Anake niku dikata sing mboten beriman. Jenenge Kanan niku anak durhaka, padha karo ibuke. Dadi pas gawe perahu niku karena sudah tidak bisa diatur kaumnya, kemudian mendapatkan wahyu dari Allah, Nuh wis gawe perahu. Iki ketiga wis ngrapopo persiapan. Tenan gawe perahu niku. Oh sing mbuli niku mboten namung masyarakat. Dadi sing ngompori provokator niki bojone di anake, masyaallah. Niku cobane Nabi niku ada ngoten. Ya tenan akhire mosok banjir bandang ya sampun dibinasakan oleh Allah. Niku sing bedane umat Muhammad kalian umat-umat riyen. Nyun sewu umat riyen niku masyaallah nabi-nabi niku. Dadi sekali mboten beres nggih lenyapkan. Ndak beres dilenyapkan. Fir'aun dilenyapkan oleh Allah di Laut Merah ketika mengejar Nabi Musa. Kaumnya Nabi Ibrahim dihancurkan dengan belalang yang luar biasa banyaknya. Kaumnya Nabi Lut sama, dihancurkan oleh Allah. Lut niku kaum yang suka melakukan hubungan tapi tidak lewat jalan depan. Namanya sodomi. Mulanya diarani Lut liwat. Lut itu dari bahasa melakukan hubungan pasutri lewat jalan belakang. Mulanya diarani Lut liwat dari bahasa liwat Lut. Sodomi bahasa kedokteran. Niku dihancurkan Nabi Nuh iki. Tapi lek umat Muhammad, Masya Allah, Kanjeng Nabi lek ngempet donga niku, lek sayang tengene umat niku Masya Allah lho.
Mulane pas nazak di Kanjeng Nabi badhe sedo niku napa sing dimentel sing disampean umati ngoten. Saking lek mikirne umatku kaya apa, umatku kaya apa. Masyaallah. Mulane Kanjeng Nabi niku dimpet Pak donga niku lho dimpet. Padahal Kanjeng Nabi niku masyaallah lek pengen membinasakan wong sak donya paribasan, niku saged sak Mekah saged dimpet. Ketika Rasulullah ditanya niku mesti ngoten niku. Wis jarno ae. Pancen urung ngerti. Dadi pancen ngerti bene, wis to bene. Bahkan Rasulullah itu setiap peperangan dengan orang kafir niku tandang dhewe, Pak. Dadi panglima. Ya biasa. Kanjeng Nabi niku untune merotol nggih. Lukanya 70 luka di dalam perang Uhud. Luar biasa. Itu demi umat. Inilah contoh-contoh para bapak tentang rumah tangga. Enten malih sing parah, Pak. Bu, niki muga-muga awake dhewe ndak niku. Sinten? Pamane Kanjeng Nabi. Pamane Kanjeng Nabi niku jenenge Abu Lahab. Niku duwe bola plek jenenge Abu Jahal. Niku preman Mekah. Keduanya sama-sama ingin menghancurkan Islam, memusuhi Rasulullah. Abu Lahab paman Rasulullah, Abu Jahal sanes. Niku wong liya. Kathah wong sing mastani niku Abu Jahal niku pamane Kanjeng Nabi, bukan. Tapi keduanya sama-sama preman, sama-sama orang-orang yang ada di depan di dalam memusuhi Islam. Nah, Abu Lahab niku memang pamane Kanjeng Nabi. Niku saudarane Sayyid Abdullah, bapaknya Rasulullah, saudaranya Sayyidina Abbas, saudaranya Sayyidina Abu Thalib, saudaranya Hamzah dan seterusnya. Jadi Abu Lahab niku loro-loro niku cilaka. Kula tenggene niku surat pendek sing jenengan wapal niku tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla narum datalahabi wa mraatu niku bojone hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Tabbat yada rusak, Abu Lahab hancur, dan juga istrinya. Hamalah itu membawa hatobek niku kayu garing. Mergo teng ceritane asbabun nuzule ayat niku itu menceritakan kehancuran, kebinasaan, kuwalate Abu Lahab kalian bojone. Abu Lahab niku matine yo soro banget. Bojone matine niku hamalatal hatobek fi jidha hablum min masad. Niku ceritane badhe besangi memasang ranjau damel nyilakane Kanjeng Nabi. Bojone Abu Lahab mlebu teng alas pados kayu sing enek rine tapi sing garing. Mergo lek mboten garing mboten mandi, rine mboten rusuk. Akhire oleh sak bongkok sak bentel karo bahasane wong galek. Niku badhe leren niku dilalah kesane ngalah. Hamalatal haud fi jidha hablun niku tampar. Niku jiret gulune. Akhire matine dangu. Mergo niki adalah walat dengan Kanjeng Nabi. Mboten tak mati kejiret lek cara wong mati mungkin centing napa luluk ngoten niku. Kecil-kecilnya suwi, Pak. Bojone Abu Lahab akhirnya dia mati. Ini contoh suami istri sing boten sae. Pramila ya sawake dhewe niku padha-padha ikhtiare, padha-padha dungane muga-muga suami istri tenggene rumah tangga awake dhewe niku dadosa wong sing saleh salihah. Allahumma amin. Mulane dungane Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alil muttaqina imama. Itu donga
awake dhewe niku sak keluarga ben sae, wa dzurriyyatina anak-anake ben sae. Niku donga langsung diajarkan oleh syariat kita. Mulane wong donga-donga niku biasane ngene iki sing lagu wajib diwaca saliyane donga sapu-sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku memang donga sing paling pokok. Sing nomor 3 sekawan ya. Orang kedik. Jaminan kelas. Sing nomor 3. Tiyang niku dawuh Kanjeng Nabi lek pengin slamet dunya akhirat. Tentrem uripe. Niku ayakuna khulatuhu sholihina. Dadi kumpulane awake dhewe niku bolo plek awake dhewe, kanca raket awake dhewe. Niku wong sing saleh-saleh. Mergo napa? Mergo tiyang niku kecenderungane perbuatan, ucapan, gaya hidup niku dipengaruhi kancane. Niku karaktere manungsa. Pramila awake dhewe niku ben dadi wong sae, ya kumpulane wong sae. Napa mboten angsal ngumpuli sing wong mboten sae? Angsal dan dianjurkan, tapi syaratnya panjenengan niate niku dakwah, dawane ngejak wong sing elek niku supados dadi wong apik. Lek niku ganjarane gedhe. Soalnya jenenge dakwah. Dados monggo lek jenengan kuat gitu. Tukang main jenengan kancane, tukang mendem jenengan kancane, mboten napa-napa. Tapi niate lan tujuane jenengan sadar nih. Tapi lek mboten ngoten pun kekancan kalian wong sing elek-elek. Jenengan jedeg jenengan. Mboten bahagia niki mengki. Kanjeng Nabi niku ngibaratne wong sing kekancan karo wong sing elek niku padha karo tiyang nyedeki tukang mandi sing pas nyambet gawe. Tukang mandi pas mandi. Niku Kanjeng Nabi ngibaratne kaya wong sing kekancan wong sing boten sae. Artine napa wong niku lek nyedeki tukang mandi pas mandi niku lek beruntung niku mawon sing ndak untung. Jadi beruntung mawon wis boten untung. Napa maksude? Nyedek wong sing nyambet gawe mandi niku paling bejo. Niku ngalih kelambi sarunge sangit. Terus mboten? Sangit. Niku sik bejo. Lah lek mboten bejo, jenengan kecipratan wowone. Wong pedhil-pedhil ngoten niku maklok ya lara. Wong kekancan kali wong sing mboten sae jenengan niku umpama sik bejo. Bejo niku mboten ketut. Jenengan wis gak bejo. Lha nggih, soalnya wong akan menilai kepada panjenengan niku wong mboten sae. Misalnya nyuwun sewu niku Pak Parli niku. Wong sae banget. Kok dilala kekancan karo bejo mama. Lho bejo lho tukang ngombe atuh pitik klothok. Pak Parli niku umpama ora ketut-ketut klothok adu pitik ngombe. Mesti wong liya badhe nyangka walah. Parli iki badhe yo nah nih. Kancane kok bejo. Terus yo tukang ngombe klothok kaya bejo. Kan ngoten to nggih. Selamat apa ndak selamat? Niku wong kekancan wong sing mboten sae. Lah lek ndak selamat yo ketut. Akhire apik mergo sering amor karo wong sing main. Klothok sak yo ketut. Lho ngoten niku lho. Kekancan kali sing mboten sae itu kaya wong nyedek tukang mandi kok. Sebaliknya Rasulullah menggambarkan tiyang niku lek kancane wong sae niku dibarani wong sing nyedek wong bakul minyak pas napa niku gelar dagangan tukang bakul minyak pas dodol minyak niku sami kali artine napa wong nyedek tukang bakul minyak pas masarne dagangane lek boten bejo niku sik bejo. Soale minyak wangi niku enten semerbak baune.
jenengan ngalih wangi Pak klambi karo sarunge wangi kesumpan kesababan niku lek boten bejo nggih tapi lek pas bejo bakule niku pas promosi jenengan di-share-share ngeten gratis lumayan bejo niku sami kalian kekancan serawung akrab tiang-tiang sing sae jenengan lek kekancan wong sing sae jenengan sak elek-eleke mboten bejo niku jenengan sik untung Pak masalah bane Mbah sapa ngoten misale Mbah Edi bane kanca akrabe Mbah Yamanuddin to Pak ngoten padahal jenenge Pak Edi niki salah ya ora misale niki senes Pak Edi kepala desa lho nggih oh kepala desa wis ngaji senajan tele dalil enten sing salah-salah salah anu wau Pak Edi mengke lek anu khairun nas anfa'uhum linnas niku sing leres wau lek maos khairun nas yang fa'u wis anduke kula kok mboten Pak Edi wae kletu kersane mengke dibenani ikhlas Pak Edi nggih alhamdulillah ora ikhlas kali sing mireng mengke ben lek nerokne mboten salah mboten napa nggih mboten napa niki setengah guyon jadi sing leres angfa'uhum linnas mayuridillahu mboten mayuridillahi wau kan ki ngoten mayuridillahi khairan yufaqihu fiddin sing leres mayuridillahu mboten lahi khairan yufaqihu fiddin ngoten sing leres iki kula benane kesane sing mireng nggih sing mireng ya dadi contone kok li balik-balik iki guyon nyun sewu Pak lurah mboten kok napa-napa dados tiyang niku lek kekancan tiyang sae senajan to dhek niku mboten saged mengambil manfaat niku pun sae ya kados wae dadi pokoke nek wong niku jenenge Edi senes Pak Edi lurah ora gelem salah tapi ya Allah Pak nek koncone Pak ya Amanuddin to wong niki oh berarti yo hebat wong sae niki kesababan niku lek boten bejo lalek bejo niku malah saged pengambil ilmu saking tiyang sae niku lha wong sae niku kan sak omong-omong yo mesti barang sing mesti sae yo paling ndak ngomongin tegalane sesuk apa parine kok weren apa sing arti semprot yasinan sesuk iki ndi ngomongane anake le sekolah ngoten kan ngoten Pak wong sae boten kados tiyang kan boten sae dia apabila bisa menyerap ilmu apa yang disampaikan oleh temannya maka inilah dia orang yang beruntung makanya ini kunci sing nomor sekawan ar-rabi kunci kebahagiaan dunia akhirat selamatnya akhirat itu dawuh Kanjeng Nabi ayyakuna rizquhu fi baladihi dadi kunci kebahagiaan wong urip ini berkeluarga ini rizki ini cukup nang Indonesia paling boten teng Jawa Timur nopo malih teng Galek tapi malih cukup tengah Dimulya niki kunci Pak wis to arepa bondone sepinten mawon sing wedok ya sae lanang sae anak sae nggih kancane sae tapi yo sing lanang ngoten nyambet gawe ning Amerika atau ibu ning Taiwan ke ayu pisan aduh wis masalah nih mboten penak mangan yo gak enak mergo adoh bojo senajan tuh buah napa malih akhire sing lanang tergoda juga sing ning omah sing ning kono wis babu-babu ning gone Cina sing ning omah rokok andal ndak nyambet gawe waduh lah iki bingung soalnya sing enom ora nek sing digawe memenuhi kebutuhan biologis ya yang terjadi adalah banyak perselingkuhan. Lah kata to nggih. Wah kata lho nggih dadi bojo niki colong wong niku mergo ditinggal ngono kan. Soalnya niki sampun gawe Kanjeng Nabi ngoten niku. Mboten bahagia. Ketika seseorang itu rizkinya harus ke negara orang lain. Awake dhewe niku sering dapat berita nggih sing baru niku Ponorogo kalih no 3 niku.
omah urung tinggoni, nilainya ratusan juta, tapi karena suaminya selingkuh karena ditinggal istrinya atau sebaliknya, akhirnya omah niku dibongkar. Lah ngoten dari berita-berita niku, golekne bulldozer. Ya Allah, gara-garane gini. Gara-garane syarat sing nomor 4 niku mboten dipenuhi. Niku saestu. Dadi wis to enak mangan kumpul ya, senajan to sambel terasi gitu. Soalnya sugih niku urusannya hati, Pak. Mboten kok materi yang ada ini adalah ukuran orang kaya, mboten. Karena kaya mboten enten batas ya. Yo lek enten batas sing ngono. Kinten-kinten wong sing duwe truk loro ya wis tengok-tengok, tapi ya ora. Klambine wis panjang kaos partai ibu tahun biyen. Truk di sopir-sopir dhewe esuk budal bengi teko, lu pada truk wis loro. Tapi sikil digawe sirah-sirah digawe sikil. Lho niku menunjukkan wong niku, Pak. Sugih niku teng ati, mboten teng materi. Wis to, arep wong duwe kapal, kok lak ya pengin tuku pulau. Pengen motor telu lak ya pengen mobil. Mobil lak pengen telu, ora kursi tok. Ngoten, nenten entek. Sehingga apa kekayaan itu sesungguhnya? Adalah merasa cukup. Napa maneh urusan panganan. Panganan itu sesungguhnya bukan apa yang dimakan yang menyebabkan enak, tapi kita saja memanage. Mangan itu nggih pokok luwe, gitu. Awak sehat. Wis, mboten enten sing bandingi pun senaosa jangan bayam sambel terasi sambel tomat. Luwe yo. Sehat. Pikirannya tenang. Bu niku panganan sing enak banget. Sebaliknya wis to badhe napa mawon jenis panganan. Tapi wis rumah tanggane ruwet. Nggih, awake ndak sehat. Mangane terlalu buruah-buruah mboten enak. Wong teng niku rek ngapusi ya gampang mawon. Rasa iki namung sakju nang mriki. Dugi kliwat niki mboten terasane nggih. Rasane namung sakju. Lho ngoten dados nyuwun sewu niki ngaji qanaah. Dados dawuh Kanjeng Nabi bahwa kunci kebahagiaan adalah bagaimana kita merasa cukup. Rizki niku cukup teng ati mulya. Cukup teng Indonesia paling boten. Boten teng luar negeri. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Pun niku mawon ingkang saged kawula aturaken para bapak para ibu sekalian, lek badhe kula tambahi samangke kata-kata isu-isu sing kadang disampaikan Pak Mufid saking MBC wau. Terus terkait surat edaran pengaturan pengeras suara, mangke lek masjid niki angsal surat niku dipastikan mboten digebyahuyah sa Indonesia. Tapi tetap melihat kearifan lokal. Senajan to bunyi surat edarannya umpama batas kekerasnya adalah sekian. Lek darusan batasnya ya ini kudu wis. Misale ngoten nggih. Tapi kalau teng lingkungan mriki nyun sewu, lek selama niki sing jenengan lampahi niku masyarakat nggih tenang, yo renek sing ngaru biru. Mboten usah dirubah. Dan lho niku clear. Dadi SE niku mboten dibiayai mboten. Niku teng daerah-daerah di mana masjid suara pengeras suara masjid mushola niku dados ndadekne mboten nyamani lingkungan. Mungkin lingkungane memang wong abang beranang sing ora gelem salat, ora demen swara Quran utawa non muslim niku memang kedadi diatur. Tapi lek sampun aman mboten usah. Itu clear. Jadi penjelasannya seperti itu. Yang kedua, menyamakan statement Menteri Agama Gus Kholil Yakut Qomas bahwa suara adzan disamakan dengan anjing menggonggong niku hoax nggih. Niku lek jenengan kagungan video sing dipotong mboten usah dirungokne. Jenengan lek pengen ngrungokne niku video sing lengkap.
Mergo niku musuhe NU, pokoke nek celah nyerang diserang. Sehingga dawuhe Menteri Agama niku dipotong, dilongi, sing kesannya kemudian beliau menyamakan suara adzan dengan suara anjing. Niku clear, nggih. Dan itu sudah teruji. Mergo sing lapurne sakniki badhe dilapurne balik. Mergo Menteri Agamanya mboten ngoten kok malah dituduh ngoten. Nah, akhirnya sing nuduh niki samangke malah diproses. Niki kita sampaikan. Toh pengaturan ngoten niku dasar fikih kuat. Lek jenengan badhe nyuwun penjelasan, cobi sing sok buka YouTube niku sekali-sekali buka YouTube kula lah. Kula lek enten-enten niku langsung kula tanggapi, kita kaji secara fikih. YouTube kula nggih kados jeneng kula Gus Zarowadi ngoten. Nggih niku subscribe tasih 3.500 Pak Bu, jenengan tambahi. Bukan apa-apa oleh dhuwit mboten, kula mboten roh niku. Ya urung oleh dhuwit tak takoni sing ngurusi niku. Kula nggih mboten niku, tapi kula memang angsal tugas saking pondok, saking Mas saya dapat tugas dari Nahdlatul Ulama biar mengimbangi konten-konten pengajian sing lewat medsos niku enteno sing saking NU ngoten. Lah kula termasuk sing ditugasi. Pramila cobi jenengan kathah niku nggih. Yang kedua, niku sampun kula jelasne secara fikih tentang pengaturan tua. Yang kedua enten isu wayang diharamkan dan harus dimusnahkan. Ngeten-ngeten iki lek boten wong Wahabi mboten ngoten Pak, niki perlu diluruskan ngoten. Kula nggih bertugas akhirnya kula lurus niki. Terus ngeten cara wayang niku. Jenengan ben boten kepangan kok akhire malih boten demen wayang. Jenengan kudu panggah demen wayang. Wayang niku kan awal-awal Wali Songo dakwah teng Nusantara, utamanya teng Jawa niku memang yang digemari adalah wayang. Salah satunya adalah budaya wayang. Lah, wayang niku riyen niku 4 dimensi. Terus cara lakon niku 4 dimensi. Reca. Terus reca. Sirah ya sirah tembe lengkap ngoten niku. Lah niku lek niku lho. Tenggene syariat Islam niku memang dilarang. Gambar kewan anggotane lengkap 4 dimensi, gambar menungso 4 dimensi anggotanya lengkap niku memang mboten angsal. Niku padha karo wong nyanyi pangeran. Besok ning akhirat ahyu dipermalukan oleh Allah seperti di dalam hadis itu. Ayo kowe kok wani-wani arep nyanyi aku. Jale saiki ngono nyawa. Ngaten niku tengene hadis. Pramila dari hadis inilah kemudian orang membuat arca, kewan, manusia itu lengkap 4 dimensi sekali lagi lengkap anggotane niku hukumi haram. Lah oleh Wali Songo niku sampun disesuaikan. Bentuke digawe gepeng. Gepeng niku berarti ukurannya pokoknya iku urip niku ndak urip. Niku maksudnya boten lengkap. Lah Wali Songo sampun mensiasati kados mengatakan menika. Gulune ya cuwilik, tenge ya cuwilik, gepeng. Lah niku cara urip ya kandak urip to wae nek makhluk ngono iso urip wong gepeng. Niku pun disesuaikan. Sehingga wayang niku dari sisi konstruksi bentuk wayangnya niku mboten nabrak aturan syariat. Niku pertama. Yang kedua, konten isi dari pewayangan niku Masya Allah Wali Songo niku badhe nyisip dakwah niku sampun luar biasa. Sing sakderenge mboten enten. Jadi contohnya misalnya Pendowo Limo itu adalah contoh tauladan yang harus kita ikuti adalah Pendowo Limo. Musuhe Kurawa wong elek. Cara teng Quran iki Abu Jahal, Abu Lahab, Fir'aun yang Allah juga disebutkan. Tapi disebutkan oleh Allah agar dijauhi. Wayang elek sing apik, elek sing elek. Sing elek iki lho, bangsane Sengkuni sing nganyeli telih niku kan Sengkuni. Ngono ki aja. Lah sing diikuti sing apik. Grupe Astina napa?
Pandhawa 5. Pandhawa 5 niku sampun diatur teng ngene napa jenenge Wali Songo untuk memasukkan apa yang disebut dengan rukun iman, rukun Islam. Pandhawa 5 adalah gambaran rukun Islam. Yudhistira alias Puntadewa niku kagungan gaman jenenge Jamus Kalimosada. Ngene sing ngaran nggih Wali Songo. Ora enek terus sadurunge kok enek gaman Jamus Kalimosada mboten enten. Niku wis lendepane dakwahe ulama. Kalimosada niku maksudnya bahasa Arab niku. Wong ilate wong Jawa niku Ramadan mau dadi romlan kok. Kalimah syahadat dadine kalima syahadat. Niku rukun Islam sing nomor 1. Jawane ngoten. Lah sing nomor 2, Pandhawa 5 niku jenenge Bima utawa Werkudara. Digawe prawan sing gawe dhuwur. Ora wigih sapa ae dhek wani, ndak basa. Tapi sangat mulia, lurus niku Werkudara. Niku gambarane rukun Islam sing nomor 2. Rukun Islam nomor niku jenenge salat. Kula aturi mau salat kan sing paling utama. Kula gedhe. Niku Werkudara niku lek janji pewayangan nanti golek itu sing gawe di dhuwur. Soalnya ini sing paling utama. Salat. Werkudara ndak basa ndak anu sak teruse jejeg salat nggih ngoten. Salat niku kanggo wong Islam, pokok akal niku sehat. Senajan to loro nemen kaya apa. Sibuk kaya apa. Tenggene jero pesawat, teng pundi mawon. Niki wayahe salat. Werkudara, Pak, gambarane. Jejeg lurus. Ora wigih karo sapa-sapa. Salat nggih wonten jenengan niku nek wayah salat ngoten niku. Jawaan nggih. Arepa burine jenengan bupati, presiden, wayah jenengan jengkingi napa jenengan nyuwun sewu, mosok ngoten. Kula badhe ruko, kula badhe cedhiti jenengan mosok ngoten. Mboten. Wayah jengking ya jengking ora wenten ning mburi seh. Gedhe serbane sak gulu-gulu mboten peduli. Niku Werkudara. Niku salat ngoten. Gambarane salat. Sing nomor 3 niku enten jenenge Janaka. Janaka niku alus sopan, welas sipate. Singgo nek teng pewayangan niku sampe digolekne wong wedok senajan to wong lanang. Saking ben iso memerankan kelembutannya, kasih sayangnya. Niku gambarane zakat. Zakat niku orientasinya adalah kepada jiwa-jiwa belas kasihan, sosial, bunga-bunga sosial tenggene wong sing mboten mampu. Niku digambarne Janaka. Lho, Wali Songo atus ngoten niku. Niku saged dibuka tenggene hikmah-hikmah pewayangan. Kula pun maos dangu. Lho, nang kula sadewa niku kembar. Niku jawane poso karo haji. Poso haji niku sak paket teng dina teng apa jenenge wulan Dzulhijjah. Teng mriku enten poso sing luar biasa. Jenenge Tarwiyah karo Arafah. Tanggal 8 kali tanggal 9. Tanggal 10 gak oleh poso. Mergo niku napa? Idul Adha. Kabar. Lho niku gadah kok iki napa Pandhawa 5 niku gadah wong sing ngomong. Niku jenenge Semar Petro Gareng Bagong. Niku bahasa Arab, Pak. Akhirnya jadi seleote nyanti wong Jawa. Niku asline Samir Fatrukil Hurura wal Bagho. Ngoten. Samir Fatrukil Hurura wal Bagho. Dadi ini Semar Petro Gareng Bagong. Niku cara diterjemah Samir niku cancut tali wondo sapa sira. Bergegaslah, bersiaplah untuk mencari ridho Allah dalam ubudiyah, menjadi penebar kebaikan di dalam berhubungan antar sesama. Fatrukil hurura wal bagho. Fatruk ninggalo sapa sira. Al hurura ing perbuatan ngapusi, manipulasi. Wal bagho lan perbuatan
nglanggar aturane Allah mergo lacut marane. Bahwa niku lacut. Utawi ora gelem nglakoni perintah pengiran. Dadi lek disambung bergegaslah, bersiap-siaplah untuk menjadi orang yang bermanfaat bagi orang lain dan tinggalkanlah perbuatan-perbuatan bohong, perbuatan aniaya, perbuatan melanggar aturan Allah, perbuatan meninggalkan perintah Allah. Luar biasa iki wayang. Ramilo lek enek wong ngaruh-ngaruhi wayang sampai di anu iki ya mesti ae wong sak Indonesia nggih protes kabeh. Lah jenengan kudu manut sing ngeten-ngeten iki. Aja manut wong sing ngaji lek wayang niku haram ya. Anune apa barange niku kaya reca, kontene niku kudu islami. Jadi karepe dhek niku lho sapa Kudoro ya dudu tokoh Islam. Semar dudu tokoh Islam lho. Barang kebaikan niku napa nggih kudu tokoh-tokoh niku wong beneh, wong Islam, wong Quran mawon di dalam menyontohkan niku nggih wong-wong kafir kathah dicontohne. Nggih tertulis di Quran. Nggih Fir'aun dicontohne, Abu Lahab dicontoh. Tapi karepe Allah kan ora kon ikuti sing elek ditinggal. Sami kalian ruwayanan. Sami kalian cerita-cerita jenengan dikajak kan yo wajah-wajah seneng drakor niki ibu-ibu sing nom-nom. Drakor itu apa toh? Drama Korea. Layangan putus, seneng ibu. Pun niku ingkang saged kula aturaken terkait kalian tambahan sing lagi niki update termasuk nyun sewu paling terakhir niki enten upaya-upaya pihak lain ya bagi merusak NU, di antaranya adalah tanah-tanah wakaf yang dari ini simpun sertifikat NU niku enten Pak menggiurkan jenengan kudu waspada betul niku sowan tegering jenengan diiming-iming masjidmu, musolamu ya, madrasahmu iki tak bantu sekian ratus juta tapi syaratnya sertifikat utawi ikrar iki lho iki gantinan aja ning NU. Gantinan yayasanmu. Gantinan nadir perorangan. Lek gak ngono ora tak bantu. Lho niku sampun enten nggih ngoten iki. Teng Ponorogo laporan sampun masuk. Teng Banyuwangi laporan sampun masuk. Dadi masyaallah wong mriko niku bangga ndak henti-hentinya bangga ingin merusak NU. Niku saestu. Mangkel enten sing ngoten-ngoten niku kita tolak. Ya, ojo sampai ketut lah, ojo sampai tergiur dengan ratusan juta yang kemudian kita harus mengorbankan Nahdlatul Ulama. Pun niku mawon ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi mawon beto manfaat masalah fid dini wa dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Ala dunya al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al hadzal ijtima'iyah mubarakatan min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Ahyi jam'iyatana jam'iyah Nahdlatul Ulama jam'iyatan marhumah jam'iyatan mubarakah min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Salimna wal muslimin salimna min afatid dunya wa min adzabil akhirah. Salimna minal fahsya wal munkar wal waba wal corona wasyadari wal mihan wa dhahara minha wa mabatan an baladina hadza khosok ati mulya kampak. Rabbana fir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana khtim lana bi sa'adah. Rabbana khtim lana bi salamah. Rabbana khtim lana bi husnil khotimah.
wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirri wa bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten wonten khilafipun nuwun agung ing pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah